tekan kene. Ngrekoso e goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula, ku katur ya, Wo. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Heeh, ora ning lho, oh, lek musuh gawe iki nyutuk ya mburimu kuwi ta, Go? Ora ngawur iki Pak Dimu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pak De. Ya syukur. Karo sapa? Dewe. Tapi kan semasa nomor kena iki. Kula mboten narimaken, Mbah Kulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer ta iki? Balang ora kok kaya tok. Edan. Berarti Mbah Kulun, ora ta ya Janaka kok berarti barang. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan Arjuna. Arjuna. Apa? Apa? Pangestune Kang Togok. Slamet tek aku, Kang. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kang Togok. Ndak tompo. Ora kok kaya ora kaya biasane. Kok kaya lesu. Kaya ora duwe kreket lan sarengat. Semangat. Nggone Kang Togok manem Brahma kelawan rawing Ratu Agung sejagat. Ora leman lho. Ya pancen bener. Aku iki janjane lagi nglokro. Lah ngapa? Ora kok. Kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut. Ae karang ya. Tukule rambut ki ora ajet. Ning ya ora apa-apa malah tambah bagus. Lah iya, lah ngapa? Jarene dina iki kowe nyangseni karo aku golek bendoro anyar, golek raja sabrang didadekke bendoro men penguripane iki lancar. Jane ngono. Lah kok ora sida, kok malah begogok ning ngarep omah. Aku ki ora mikir karo awakku. Lah mikir apa? Prasaja wong kancamu ki ya ming aku. Nek kowe duwe bot repot ya mesti tak kandhake karo aku to, Kang. Semono go nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean, diudari bareng-bareng. Ora kaya biasane anggremu ni golek juragan anyar iki mempenge ora jamak-jamak. Lah kok saiki kok nglokro iki jane sing tak pikir apa? Ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya, Lung. Impen apa? Impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu. Kowe ndek sedulur to? Duwe no. Sapa? Sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapae? Ya kuwi Semar. Lho. Semar kae sedulurmu to, Kok? Kae adiku. Weh, ayo. Mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa, kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono kok Semar ki kaya numpak prau. Loh, ana Sumatera apa? Ora. Lah kok numpak prau? Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono, prau kena ombak gedhe, Semar kendang kaprancondang aku bengok-bengok. Sak seru-serune mergo weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngantian. Mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adiku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna telu, Gok. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih.
impen titiyoni kuwi wancine jam 09 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe pepinginan sing ora klakon tegese wong lindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon mongko urung klakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09 tekan jam 12 titiyoni. Gandaya niki jam 12 tekan jam 2 kuwi impene wong turu, wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh, malah kowe ngerti. Ngerti. Lah terus impen sing pungkasan ya kuwi pospo tajem utawa kadoro dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esok. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluruk ing jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen pospo tajem utawa kadoro dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Mangka biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku. Nek ngimpi segara kuwi ya paling ora nol. Terus nek kapal kuwi papat ya tukunen bolak-balik. Totok mudar ora. Wong ngimpen tenanan kok malah disambung rapet ki sing ora-ora. Lah aku ya radong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang nepi ning Balumbang. Ku kene ngopo-opo ya, Lung? Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Upama kowe iki tekan gone Semar arep tetulung karo Semar ya wis kesuwen to, Gek. Wong tanah Sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis ora sang gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya. Lah iya. Ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora sato gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadeane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi, ayo tak dereke. Perkara impenmu kuwi sisihno saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban, malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Ing togok yen malegak legok Trembilong Kang Sorowito Ong Ing Ong Jereng ngantos bidah iku ora togok tuh iku ora bilung kedadak ingkang mletek-mletek saking katebian nyumurupi lenggah iku ora togok Cantugoro. Nah canda wewo aja kaget wo aku sing teko anakmu lanang anake Semar Bagong wo aku sowan ya wo togok sayangku. Gumulung mangrempak ing wadya magiri rero nang kono magawya kelari ro wang-wang
kongong magiri reronang gono magawiyo gelari ro wang wang hong iki ora pangling rak Bagong to lho kok tekan kene ngrekoso golek alamatmu iki ning nyatane tekan kene aku ngaturake sembah pangabekti kula ku katur ya wa ya tak tampa wae dan we tambah sugih ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang ora ling lho lek musuh gege nyutuyul mburimu kuwi to go ora ngawur iki Pak Dimu Bilung wah iku brengos barang saiki samet kowe Gang samet Pak De ya syukur karo sapa dhewe lha kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pak Dene sepisan aku tilik kawi dadane Siwa Toga angka loro kowe ndedet ora kok kok tekan duit kowe sandangmu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti mula nyambut gawe sing apik nyambut gawe apa wae iki ditememeni ditenani mergo kuwi bakale awuh rejeki nek kowe entuk gawean nyambut gawe mung tok sepeleke arep nyambut gawe apik kaya ngopo ya rezekine bakal rendet nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki matur nuwun wejanganipun Siwa Toga yo lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wo. Lho. Arep ngopo? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wo. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengen bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Hooh. Siwa ngerti? Ngerti, kuwi papane neng kayangan. Terus saya tak takon karo Watomi. Togok. Togok. Nek apa jenenge iki? Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor loro bapakmu. Nomor telu Bathara Guru. Bathara Guru ki sengit karo bapak ya, Wong. Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe ki ya mangkel. Mergo di apa diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa ki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, wow, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh nek nggon aku, aku njaluk Dewa Daru Jaya Darunga dadi geger. Lho. Geger. Aku mungsu apa jenenge dewa-dewa perang. Perang. Mula edan kowe iki. Kowe iki mung titah kok wani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho. Iso menang. Iso menang. Ora ndelok to? Ora. Wah, telat leh mu teko wae. Sono iki nek ndelok wayang jam 09.00. Orang bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene lho kalau dangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa nah? Apa? Pusakane Bathara Guru. Ces Trisula. Ces Trisula. Aku mlayu gareng mlayu Petro mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaratnya apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo neng kaya tak gowo-gowo. Neng kayangan tak cemplungke neng cawan kawah. Kawah Candra di muka. Gareng nangis Petro nangis. Gareng yo melu Petro yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petro digowo adimu sih sapa?
Betara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang Kawah Candra di muka wae. Tungan apa piye? Wah, cangkeme, cangkeme kuwi. Kono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kuwi. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Walah hebat, Bro. Ayoli dan mandi moyo kuwi piye to yo? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Kang? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataga. Gandeng kowe kakane bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresno karo bapak. Aku tresno karo bapakmu. Ha, saiki piye carane Siwataga supaya mbelani karo bapak? Wes, gawes ngono wae. Nek siwa ora gelem belani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Ning sak anak putuku ora trima karo Wataga, ajar dhewe kowe. Si wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis gawes, mangsulan. Gong. Apa? Aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku wis emoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Lah terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Bilung. Bilung. Bilung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus? Kowe wae munggah ning kayangan. Wah tak suwek tenan lambemu kowe. Aku ki njaluk pambiyantu kowe kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu nang kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Ah gelem, warton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Hooh. Iso wae. Lho, iso. Apa dianggap aku randi kasekten apa piye? Wuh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 u
pake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gok. Cangkemmu kuwi. Kalau Pak Dene kok nyangkem-nyangkem kuwi ora. Sagu ora. Sagu. Nek sagu. Toto-toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasen turu? Aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka kuwi mlebu metu kayangan. Ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Pokoke tak munggah ning kayangan. Iya. Engko nek tekan kayangan tanjine ora Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyeneng kenane. Jame tak peke, Gok. Ojo. Anggere ngalem kok njaluk apa-apa arep dijaluk apa. Waduh untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang yo. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih apa? Isih. Tapeke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora. Wis gawe wis dadi gawe aku. Tak gawe go ngejo kuatir. Ah, wis. Orang geleleng naik ngono kuwi. Maksudnya? Kuwi kuwi dadi Janaka. Mulan moro sangar jenis menyogang kamanungsan. Ora aneh-aneh kok malah. Aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak.
tegek. Lah suarane ketara. Wah, janangan nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyuro toko ngono tegek kekasaran. Tegek. Kalusen. Tegek. Coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Katonyo lho kowe. Suarane larak ngono. Tegek. Nah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana betegek. Tiju mantri. Nggih. Niki ponokawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik maya tegek sing wani mboyong Semar Garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan tegek. Monggo mawon. Sing isih tiket pesawat opo tegek? Kandel ora, wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Tegek. Monggo minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya tobat tegek tegek tegek. Iwang pikulun manik moyo. Uram nglepasake Semar Petruk lan Garing aku ingkang ora trima tegek. Tantrimanipun Raden Janaka tekun bayar dua kali lipat luweh besar munggane kayangan yo sakarmu ora yo sakarmu. Tegek. Wonten dawuh aja ngono tegek. Kejo jeleh ulun berangkat saiki. Nggih pun ngatos-atos. Tegek nun. Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gending. Wala wis iki, wis iki. Wis iki meng areng rusak tatanan iki. Subuh kasminto. Subuh kastowo nalikane. Wah tembangi dewi rahim dalu wangaku sasa. Kowe iki gerangan ya ora tanda kok, Gok. Wong Bagong kedateke Janaka iki rak malah kae engko ditonton kawula rak do ngisin-isin Ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mutar mbok men. Aku ya sugah caturan Ro Bagong ora mesakake galo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono. Wis ben nengke wae ngono. Ndak ana apa-apa. Kowe karaku engko nampa duka. Ora, wis nek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo. Awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. Anggone pranone. Berkelaper cawat temapur bar wadahe saiki manuke mabur kabeh ya ben nalikane roh roh lali aku roeng
dalu wong agung mang Neng kewe yoga ki gampang kok. Mandora ngantuk. Pukulun. Pukulun. Lali aku. Yang miam berjiwatan. Boyo mirah boyo ing sun-sun remet. Dadi mecotot. Pukulun kula ingkang sowan wonten ing kayuwangan Suralaya pukulun. Kula ingkang abdi utawa titapu jangkara pun janaka. Pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng. Kula ngamuk wonten ing kayangan pukulun. Mulan mara Sang Arjuna. Semuanya kang kamanungsan liwat kene belok kiri lurus wae. Aura iso suno. Pukulan, aduh lali meneh pukulan. Kula ingkang sowan wonten ing kayangan Suralaya pukulan. Cita ora pas kok iki mah
dalu ara ara abyar sorot lintang kanggo madhap tete sonya matyo ratri pemerang kandaneng bos pito om karengguan putyaniro sang dwi cawara amrangan bersuaraning matu pronto ngen angin amitit milir roparun tumrang pandang salim kadep tesna dan Oh,
Samarika den mrayana semuriris samuriris eko pale om om Kakang Semar, Kakang Badranaya. Lah kok kaget atiku Bathara Guru. Barang tekan kayangan bebandanku mbok uculi, anak-anakku mbok luari. Iki jane karepmu piye, Bathara Guru? Kakang Semar, sepinten kalepatanipun ing ngrayi tadah wadono? Kula ngremaos silepat lan menapa ing sampun kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Nayantaka nalika wonten ing padukuhan mringapus kawit. Menika namung kinarya samudana hanjajaki dhateng madhep mantepipun Kyai Semar nginipun bebantu dhateng Kang Putra pun Bagong. Piye? Ha? Kyai Semar Kakang Badranaya kula trilenggah wonten ing nginggil sampun ngantos kados mekaten menika. Aku mbok kontata krama, mbok nyembah. Aku wis samapta ing gati sawijining diri. Nek pancen kuwi dadi sarana tumuruning Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru. Dadi syarat srana Bagong kene bakal mbangun papan panggonaning para kawula kanggo ngundhakake marang uripe. Inggih. Namung semanteno Kakang Badranaya sedaya ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lair batos. Tegesipun sak mangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah candra dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengan dika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lair batos kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya. Kakang Ismaya Samareka den prayatna samuriris eka bali ong titiyani gandayani krisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Kakang Semar menapa sampun laturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ingkang rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun laturaken wonten ing padukan pringapun. Manik moyo orang ini babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katun lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur. Orang nyono lah kok semono semono becike ngatimu karo aku. Jebul sing tok kandhake mau mung lamisan ora kandhas tekaning batin. Kowe menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu notohake nyawaku karo Bathara Guru ya adikku Manik Maya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng pringapus. Kakang Semar sejatosipun kaludangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para jawata pelempertangga jiwulan jambu dipun nirmala supados sak mangke dipun darsarengan kanthi ingkang rayi pun Manik Maya.
miwah putra panjenengan Ula Garing menapa dene Petruk menawi mangke sampun tuwuk nggenyo adahar kang seger nggenyo anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken diwondara lan Jayandaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ae. Wis suwe banget aku rasak pejagong karo adikku Manik Maya nek pancen kepengin nyugoto karo wong tua. Aku mung kari manut Bathara Guru Surawati ngendika staken dawuh kula. Leng-leng ing dia mangu mangu mangungkung. Oh. Kakang Badranaya, piye? Pasugatan dedaran sampun laturaken. Monggo Kakang Semar, kula aturi ngrahapi ingkang langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih, lahir batos. Ula Garing malah kabejan sing tinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manik Maya. Waduh, kanugrahan ya to, wah. Ya ming pelemper tunggu jiwa karo jambu diponir molo reng. Wes ora apa-apa sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumrape ngawake dhewe. Lah ya. Sentok lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tanggraita kula Semar. Nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti. Ingeng manis manuhara. Satemah dhateng Tanggraita lamun pelemper tunggu jiwa jambu diponir molo. Wes cinampur wisa racun ingkang neniwasi. Dupi dendahar dening Kelurahan Semar Badranaya. Kelurahan Ula Garing tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidara Ponokawan ketiga datane ngepur Wadasina Anjala Kepati Wang Pikulun Kanika Putra. Kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katul wukir moyak mayik saking dias baliwur. Berkencang aru dayang mak pak pong bubolong kali jodi sopo singgawi. Lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dedusanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayiwangan ugi kelepetan dedusanipun Adi Pramesti Manik Maya. Lah pripun ingkang sekawet ingkang ngeroko isi dipanggil dal-dal menika sampun bombong marem bingah. Ini Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadahi sloga ingkang kados mekaten. Lah kok tinemunipun menika namung ngatur dora. Jambu diponir mola pelomber tangga jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalanan Kakang Semar Ula Garing menapa dene Petruk. Ingkang samangke boten emut Purwadasina Surawati wonten dawuh. Bathara Indra iya wonten timbalan. Ponokawan katelune bandanan papan nono ing pinggiring condro dimuka ulun pribadi mengko ing bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk ana ing kawah condro dimuka Surawati. Yo.
Aduh, das pundi tadi lah. Kok mekaten makaten pun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Semar menika kadang paduka, kadang merda. Menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala. Damel cintrakanipun kadang piyambak. Namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat mujatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing nguwasani niku Gusti ing Akarya Loka. Panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mbahmu sing para titane kok walah kok kaya ngono. Kayangan kok dados reget kados mekaten awit makatenipun Adi Prasi Bathara Guru menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Kakang Nurudu. Menawi Kakang Nurudu mboten sarujuk, mboten mathuk perkawis menika kula ingkang badhe nanggel. Sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Nurudu, kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap. Kula mboten badhe melu-melu, mboten badhe garap. Menawi wonten menapa-menapa, kula semanggaken dhateng paduan Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang badhe nanggel Kakang Nurudu. Ah, kula semanggaken, mboten manggaken. Kakang Nurudu menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah titahing minggah wonten ing kayangan. Ha kula sumanggaken ampun kejak omong kali kula. Lho kok ngater nggih panjenengan wis ora iso dikandani, ora iso dielikke. Nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken. Sinten ingkang wantun minggah dateng kayangan? Kakang Nurudu. Ah monggo, monggo dipun pirsani, dipun pirsani kemawon. Kakang Nurudu, menawi kok malah wonten watu ingkang dipununcalaken wonten ing kayangan. Lah iki piye? Ana titah kok sangu watu barang iki. Wes sajake ora nrimake lakon iki kula sumanggaken Nurudu ya. Wes ana tanda-tanda ora prayoga. Dewa iki nek pangartine elek, watu barang tekan kayangan. Pun menika klatri nanggel. Sinten Kakang? Kah kula sumanggaken, kula sumanggaken. Kula ingkang badhe methuk titah menika. Mangga, mangga Di. Gunjang kancing langit kelap-lapatun lergin sangking risang mawe gandrung Janaka lho Arjuna kena ngopo kita satrio kok sangu watu. Nenamit pasang kaliman tabi tinebina ngilo duni maeng tang tuang bulun kuengeng maya pun Janaka ingkang abiyanto ngerso paduka wangadi bukulun. Ya Arjuna, saka ngendi Janaka? Saking sregen. Wah, kok diarora kowe. Kok kira tumindak elek mesti ya. Biyo Janaka kaya ngono iki Janaka model ngendi? Padha rejo sak prapta kita. Miring sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun. Kowe ora nyambung. Apa sebabe kita sowan Pukulun? Mugi dados ning kawuningan. Wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan. Kakang Nurudu menika pripun? Ah kula sumanggaken ampun caturan kali kula. Eh Janaka kok tau Janaka kok dep kolektor iki ora ngendi. Sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Iya. Apa ning dadi sebabe Janaka kita munggah ana ing kayangan? Sepisan kula nyaosaken
sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun. Iya Janaka. Kula madosi panakawan kula sapa setunggal Kakang Semar kalih Kakang Garing tiga Kakang Petruk. Wah Kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampahanipun ringgit Purwosdalunatas nuwun kulun. Kakang Semar Nala Garing kalian Petruk menika dipun beto wonten ing kayangan Suralebaya. Menapa inggih kaleresan mekaten Pukulun? Kakang Rodo, menapi? Janaka nanjihaken dateng pun panakawan. Amangga, dasare Janaka sing duwe panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dak sia dateng para panakawan sing duwe mesti ora trima, mesti goleki. Lah itu paling dawuh kemawon. Pripun nerakon sing sejatine ora usah dadak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna, Pukulun badhe tindak pundi kok? Aremipun muni mak nguk-nguk. Janaka kok ngrungokke arem barang iki ben. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka ulun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Lambatan kula lambatan. Yen to Semar Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan. Samenika wonten pundi Pukulun? Kula sanget kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh Pukulun, menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar Garing lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun, menapa dipun mboten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar perjal kula mboten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar jeneng mergenayu kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok swarane Janaka suwe-suwe kaya ndower ta iki? Balang ora kok kaya tok. Edan. Berarti Pukulun ora taya Janaka kok berarti barang Pukulun badhe mejahi Kakang Semar Garing kala Petruk. Iya pancen mengkono. Welada. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Lho, nesu kok dadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, nggih wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dilamaan. Titah ora luput ora kleru. Teko arep tok cemplungake nang kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Garing Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk ning kayangan Arjuna. Arjuna. Apa? Apa? Kita wani karo ulun, sing tak wedeni apamu. Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku kok ora nrimakake. Ora mbaleke panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakno ora prayoga uripe ning alam pandha guntur geni guntur angin. Ah, dah ala
perkenceng aduh doyong pak pak pong bu bolong kali cote sama singgah iki iki sing jeneng wong arep kewirangan ki eneng kene iki Kakang Rodo ki menapa malah gumujeng ha nggih gumujeng wong sampeyan dikandhani ya iso ora gugu sampeyan ora bener dibenerke ya iso ora gelem elu nyatane kaya ngene iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa malah katon mencorong cahyane Kakang Nerodo lho kok Kakang anu Bukulun Nerodo ampun tumut-tumut perkara niki Bukulun Nerodo Kakang Nerodo nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin kula dawai cestri sula mesti lebur tanpa pantan poda ya monggo monggo Arjuna kula wonten dawuh Bukulun tak tibani cis Trisula kelakon sirno margolayu kula trinamaken Bukulun kula mboten badhe ajri kalian cis Triamin Trisula Trisula Bukulun mati dening ulun keparat Bani Cestri Sula Ratu Momo klepat lunga saka kayangan. Bukulun panjenengan sinten? Ulun Bertaran Rada. Kuwun Rada. Ya. Kok kaya jog-jog dengkulmu mlacak. Diwae padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Bukulun kula ngabdi ing wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Permadi. Wilikiti Wilikiti Kumbang Ali-Ali Kumbang Ali-Ali Kumbang Madu dan Racun Iki kita enak Delok suarane iki ya Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi Kowe iki jane sapa to Bukulun kula ingkang waya pun Janaka Janaka iki bojone pira coba Kadah Bukulun Sing didhep ning Madukara pira Yayi Sendrobo Sembrodra Sembodra Si Kandri Sri Kandi Sri Kandi Bukulun Manuhoro Larasati Laras Pelok Laras Lindro Pokoknya gamelan rasaidan Iki bagang lagi Bukulun Sanes kula pun janak Hei serasa datang kamu sih bagang lagi Bukulun Bagang udah Bukulun sampun kados mekaten Orang aku yang bagang lah kowe Haaah Gua ajol sih sana weh Kena kile ngampet omong ngerkosa weh Wah Terun dulu ya Hahaha Lalu untuk sandangan ini suka ngerti Kulopnya mbak mboten mangertos Bukulun Mergi kulop dipun dando sisi wotomi Togok Togok Dan terus ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Bukulun, piye? Wong atuwa kita ulun wonten anu wong atuwa kula wonten pundi? Semar gareng karo Petruk. Inggih, Bukulun. Dipunten ning pinggiring kawah. Waduh, Kakang Semar. Kakang Semar. Aja kuwatir Kakang aku ingkang bakal mitulungi karan kowe Kakang. Nalika res Nalikane ora gajek-gajek kendang. Bang Wangaruna
ati netra aning anggorapo ang sabta neng kukilo ringkani goro saketer kini dunganing kunglir wubu sing pini panco Kakang Semar aku ingkang prapto kakang aku teko bareng karo prapto kakang Kakang Semar kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku muga-muga waluya nirmala temajati jati temal-mal nirmala waluya kakang Badranaya Ngaturaken panuwun ngeten sampeyan wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun ngeten wis nulungi kalih kula. Ibu sebodo-bodo. Sampeyan kok prisa kula teng mriki. Gogel map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena apa-apa iki aku mesti entuk kabar saka kantor pos, Kakang. Yo kiai kok kaya udu yo, Rek. Iki kok ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petere yo. Den apa Ndara apa Oh, segenah udu Ndara kok guyune kok nganti nging-nging. Wah, Ndara Janaka gundule atas. Ah, kowe kok dadi Janaka kuwi? Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Ah! Kowe tendang modar kowe. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara. Kakang Semar. Ah tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Gegeden. Slendhek. Kegedean kok slendhek ora. Aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapan ana ing ngendi ku jenenge? Ngendi to? Kok ngak. Selokanda waru binangun. Ngopo? Kakang Semar basa, basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo bendara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ngopo neng Silokondo waru binangun piknik Dharma Wisata Sahidana wis ayo joko kean pertingsing pertingsing ki apa neng embor arti sing sok muni pertingsing ki ming Bagong asli kowe ambok modar kowe ketrucut cangkeme ra asem asem ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda Jaya binangun kang. Wis ben kok nek konangan sing asli diajar mbok men. Iki ngapa ya? Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaing wukir marbak bangsa mirat
keneng soroting surya megolan gunung gunung Kulawan rom yuk gumulung mangung sireng soto kulawa gambah ongke toro Arjuna ngunten paring adab netepi kalawan pangendikaning Nyai Darmaji Ngamarta lamun Nyai Punta nyumpena kang ora sambung rapete kalawan Kakang Semar mula dumuli utusan karo aku karo Kresna kakangku supaya nyatake marang Karang Kadempel tinemune suwung ora ana apa-apa kawan siji wae ingkang kemliwer. Iki ana ngopo Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Kula piyambak mboten mangertos lho. Sapa kae? Yata laruta saking godha sang kurukula yen namo dosa sang sri pukulan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Nyaya Kresna Luntompo menapa napa pukulan dene sumengko tindakipun pukulan sang hyang jagat Girinata ora memper temen ing atase sekawit wis gawe wiranging sang hyang jagat Girinata gone mapan ana ing kayuwangen teko saiki mapan ana ing kene. Oh, Arjuna, Arjuna. Ora pantes sira darbe. Ya kuwi kanugrahan lananging jagat lan curing bawana lampun kita Janaka. Wis mentala ngirang-irang sarta gawe wiranging para dewa. Ulun paring dawuh mekaten keparengipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing kayuwangen ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teko saiki mapan ana ing kene niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka ngendikane Wang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to kayiwangan ana Janaka ning kene ning Janaka coba to Janaka kae susulun dhisik. Yo. Pikulun Jatimurti paring dawuh. Blingeng rayi sampun damel wirangipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Cetha kayiwangan wonten tiyang ingkang mimba dhateng rayi panengah pun Madukara. Ning ora grusah-grusuh kaya ngono ta Janaka. Mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga. Nggo pitung. Aja watur sakepenake dhewe. Kok ora bu kula kepengin nyatakaken ayo karepun Kakang. Aku melu. Thank you.
Ngendikanipun Iwang Jagat Giri pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang wantun ngembari kalian kula. Koko Rabu sampun dipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika. Kosek to, kosek aja kesusu. Kakang Semar, ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Apa? Kembarat ambok ke timur gareng mataku kelilipen gareng kelilipen apa? Kelilipen kewan ambok kelilipen pacul gareng yosyosi yoro adinera sopo iki Nalendra takon karo lho kusik toh, kuki Janaka kok orang ngerti karo aku ki piye toh? Woi jadi iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggir tendangane. Kusik Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko betuk. Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Nun mangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngenten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa lak panah. Nganggo Kiai Pasok mati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Wong kowe nembake Kiai Pasok mati. Ayo tandang ana Janaka kose. Wis to, wis. Arjuna sabar. Iki aku sing ngurus. Inggih, kok ora purasa. Kowe rasa nesu? Mboten. Yai KIP. Kepiye Kakang KIP? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke aku wis ngerti kowe sapa. Sapa kowe ayo. Loh. Tak batang nang ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Wih rak Bagong to. Duh. Loh Bagong wae, kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Loh la iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak, kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae. Oh ngaku wae. Pedro dalem. Kresna iki maliane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kose. Ngawur wong Durna wae kecore ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar iki rak tendangane. Kose, Werkudara kose. Wis saiki aja guyon, aku mah guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho. Lah bali liwat endi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbok ya nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso glelenge kaya ngenten iki sebab apa? Ola dalah. Nyuwun pangapunten ku kula nyuwun pangapunten. Pinten ngarepaken kula diagung pangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bedhi kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa ambu aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bedhi. Weh,
Drak. Hmm. Enggak yangmu. Ora iki. Aku kok ndoro werku ndoro muni asih. Yangmu ora asih to? Asih dasmu iki. Antil sisan kowe ora. Badar-badarke. Ora ono. Klawer, klawer prek ora. Ngomong senengane ngawur ora. Iya Kresna. Ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werkudara ora dadi ngopo? Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoe mung dinyanyak ya nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senang ngene iki rasane. Ayo medhun-medhun. Kedanan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngopo? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicah. Besok sekolah ora weh. Ning arep ora mlebu meneh, alasan mumet ta. Bagong pancen edan tenan. Ulun ning teng momong lawan Bagong. Inggih, Pukulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih, Pukulun. Kresna ngoten maring dawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Inggih, ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun. Dawuh Pukulun. Sira jejering diwaning para dewa mboya prayitna. Lamun sejatine ulun ingkang ngomong lawan Bagong. Duk nalika Bagong munggah ning kayiwangan, mapan ning repat kepanasan ulun manjing sajiwa lawan Bagong. Mula Bagong ora temomo ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani cestri suluh sabab saka panguwasa ulun. Guru wonten timbalan. Kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Mongko Semar kaningaya urip ana ing jagat mergo saka okal gawe kita nggon kita. Tumindak dura kelawan wong atua kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi dewaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Kuat majaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi ya dereden tontonan kang aran Diwandaru lan Jayandaru wae ora kita keparengake yen pancen kita isih hawel saiki ngene ulun ingkang dadi wakiling Bagong ulun ingkang nyuwun Diwandaru lan Jayandaru diparingake apa ora mbok wenehake apa ora. Nanti kan Sang Hyang Wenang kaget ya wedi aku ayo cangkemu lah kalau diwana ngarepe kok bengok-bengok ora ngapunten gak Pukulun? Ora dadi ngopo kita kuwi wong dugal kewarisan mekaten inggih menake ora? Iya Bagong ulun paringake sah-sah oke pun diparingke Pukulun Bagong tampanono yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Diwandaru lan Jayandaru ulun ingkang bakal duka kan Bathara Guru kapokmu kawan mangsane ora dicukup iya Bagong mengko dhisik saiki iya Pukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki Kers, inggih Pukulun monggo. Lho maju kok ancar.
iki dudu oncor nanging Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru. Bagong, dalem Bu Kulun. Tampani Bagong, nggih dadi syarat nggon kita mbangun rancak niring sambikala wiwit purwa madya lan wusanane satemah bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Bu Kulun. Kulun kundur makayangan. Nggih, ndherekaken sugeng tindak Bu Kulun. Iya ya Bagong. Bathara Guru lan kundur makayangan kita tetep dadi diwaning para dewa Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dhawuh paduka Hyang Adi Bu Kulun. Duwe kuasa kok kumawasa. Wenang, wenang digus wenang, wenang. Panguwasa Kinarya Gada. Anten-antene menjang ora kewirangan to. Ah, Bagong jingkrak jingkrak. Ha coba to. Kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru kok digothek klothek antuk tek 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 tek. Nek ora Bagong ora ora to. Nggih Kakang Trudo. Ah mulane kok sampun ngastu midhake mboten sae, mboten prayogi dadosanipun. Kakang Trudo kula sampun ndodohi ngalepatan. Nggih, mugi wangsul dateng Pakarti ingkang sae lan tansah jejegaken wonten ing kahyangan Surahalaya Adi Manis Bathara Guru. Dambyak. Ah, golek-golek senen. Wong Kurawa ke sore ora metu dambyak-dambyak. Nika karnaval. Oh ya wis, ya. Ya manunggal teng omah kula miwiti mbangun Ndara. Ya Bagong. Syarat seranane aja nganti kendhat nggone tansah nyuwun ya Bagong. Nggih, Pak. Muga-muga rancak niring sambikala wiwit saka purwa madya wusana tansah pinaringana kawilujengan sangkarsaning dat kang murweng dat. Nggih. Sesuk nek wis paripurna dadi sarana papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih pangestake dawuh. Durga mendhak kala sirna, iki dadi uduming gaweane Bagong tok. Ning dadi gaweane para panakawan nggone Bakada bakal mbangun wewangunan ing dikarepake dening anakku si Bagong. Siapa? Purnaning gati. Wis bubar to, Pak? Wis. Aku kok isih kepengin pentas e. Sesuk. Liya dina. Wedo nang kotak meneh terus. Wis ra apa. Umpek-umpekan meneh. Purnaning gati Sura Sudra Jayeng Kang Ratsuh Brasta tapi kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih.
kula pribadi lan kanca-kanca minangka dados rombongan kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Ah, mugi-mugi sedaya pasugatan menika saged tinampi dening kersanipun para lenggah dene ya dereng ah kula namung budi daya benjang sageta sangkung sare kembang sampun lampah.